dikandhani ora nggugu. Aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari, nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jila lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Werkudara. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok pancana kae. Jaluk dit. Nggih. Tatu ora metu getihe. Ganti rugi ra. Terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kotok jak salaman. Keakraban sinuwun. Duapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok keakraban. Kowe dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata Modar ora kowe. Napa iki dak sekrup aku. kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengaturipun sinuwun Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pengaturipun nggih. Prayogan nuwun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan. Durung. Sami. Petruk padha rarja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong padha rarja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Drama Punapa ta mirah
ingsun prihatin Mas Pogong mijil Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti gelong reno sak sekarnya Pono kawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa Pono kawan Nuwun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadempel niki peteng ya Gang wong listrike mati akhirnya entuk-entukan ratake kowe yakin kowe ora mbantu kok peteng sebabe apa merem sik menengo sik engko tak nehi kalodhangan tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu niki meneng sik siap paham diem oke menak entuk dum berdua ya mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar ora Petro Ndara Werkudara mboten mireng ora Ndara Janaka niki mboten mireng ora Pono kawan pun anten sesasi niki bapak niku gerah syukur mula nek mangani sikatan bapak niku gerah pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang maem ya wis ora iso mimik ya wis ora iso bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut iya lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula kalih Gareng kalih Bagong bapakmu dawuh kepiye destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga Werkudara Kakang Semar lara banget wah Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa lagi saiki kowe matur Petro mbok yo sowan ning Madukara kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden repot sibuk lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh Truk kowe sowan ning pepunden Pandhawa aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada ngoten niku ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5 Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa
Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Limasada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Limasada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti seda. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Tak duparaimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petruk dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana nang kono ta yem. Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Udu jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus Limasada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku.
Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng anta dayane. Dadi nek Sinuhun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndarasedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndarasedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndarasedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndarasedewa iki nggondheni pustaka Jamus Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndarasedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria iki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndarasedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu. Aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Pak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta?
Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng ah. Meneng diem. Iya iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. Kowe jire ora kene, kene. Wong kene wis kebancut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane ora kok. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Mudugang ora. Kersane pripun? Rasah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngaparta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu sapa? Wait. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyane Remata Majati yen to tinembalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampeyan melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampeyan ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampeyan tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong bondo itu metu coba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih.
Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung kowe. Metu coba legane aku. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki ndas lho ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sih ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe barang ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Lah kok menghitung-hitungan? Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesuwah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan, betone karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya Nggih. Dek winganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. lho? Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra sadol pamit teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Nun nggih. Oh iya nah. nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petra ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngapa? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan yang dilokke.
Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati nggih mengke ndak Selah Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Ada. Iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh, iki wis krasa iki sing. Nah, ora ngoten ndak ora rampun-rampun ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kalih kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggih 300. Kangge menapa? Nek silise panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Nggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh kok ora. Yarjuna nunun paring adhawu kan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Mbumira tawu Koko Prabu kepareng-paring dawuh menapa tatanen para kawuran Wajabala aja nganten ing kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata Panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan dawuh Prabu. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Yayi Nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata Sukundur ngedaton jeluk saking damparan kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro inggih sami ngambil pacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane Sri Mahendra
matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Nok. Ya. Mandheg sedhela. Ya Iki dienggo ngaturake apa wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing alun-alun kutha Klaten. ya. Acarane apa, Mak? Peresmian kantor Inspektorat Klaten. Oh iya. Werna-werna Nok. Ya. Ana 3 kantor sing diresmekke dening panjenengan Ibu Bupati. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo panjenengane sing wis kepareng ngresmekake ya kuwi kantor Inspektorat Klaten iki. Ya, panjenengane Bapak Yano Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya, matur sembah nuwun uga ngaturake panuwun ingkang padha kepareng rawuh bengi iki ya Nok. ya. Panjenengane Bapak Kepala BPKP DIY, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Klaten, Bapak Hamenang Fajar Ismoyo SIP. Ya. Karo panjenengane Bapak Dandim 0723 Klaten, Letkol Infanteri Minarso 5. Ya. Kapolres Klaten atau yang mewakili 6 Seda Klaten Bapak Joko Sawaldi. Inspektur Jawa Tengah diwakili Inspektur Pembantu Inspektur Sukowono Sraten. Wah iki nek maca ora ngati-ati. Ya. Forkompimda Kabupaten Klaten lan seluruh kepala OPD. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Luar biasa. 4 kantor sekalian diresmekke. Ya. Gunggungnya disebut peresmian kantor Inspektorat Klaten. Ngono ya, Mak. Iya, mula mau Ibu Bupati ngendikake. Ya. Saben kantor ngono upama diwayangi saben bengi ngono ya rada lumayan ya Nok. Ya. Ning ya aja ngono iki ditimbali awake dhewe wis ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Lan awak dhewe wajib acung jempol lan atur apresiasi karo panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya. Panjenengane ngasta minangka dadi bupati periode 2017 sampai 2019. Ya. Penghargaan kepada Bupati Klaten. Ya, akeh banget ya, Mak. Iya, iki tulis nang kene pirang-pirang Nok, luar biasa iki dadi tandha nek pancen saiki kaum Hawa kuwi pancen wis sak traju sak bobot karo kaum priya. Ya. Ora bedak-bedake piyai putri karo piyai kakung, nyatane Klaten diasta dening panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani ya luar biasa. Ya. Panjenengane entuk anugerah pers Jawa Tengah tahun 2019 kategori tokoh bidang pemerintahan. Ya. Penghargaan kepada Ibu Bupati sebagai top pembina BUMD 2019 dari majalah Top Bisnis Nok. Ya. Piala penghargaan dari Gubernur Jateng kepada Ibu Sri Mulyani sebagai Bupati Pelopor Inovasi Daerah tahun 2017. Penghargaan dan prestasi sebagai Kabupaten Kota Layak Anak tahun 2017, 18, dan 19 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Penghargaan kepada Ibu Bupati atas keberhasilan yang luar biasa dalam mengurangi resiko bencana banjir. Ya. Lan uga penghargaan dari Kementerian Pan-RB kepada Pemkab Klaten atas prestasinya dalam akuntabilitas kinerja tahun 2018 dengan predikat nilai B. Wah. Akeh ya, Mak. Angel lho Nok, entuk penghargaan akeh kaya ngene iki. Ya. Nek ra sengkut gumregut nggone makarya. Prestasi opini wajar tanpa pengecualian atas laporan keuangan tahun 2018 dari BPKRI Perwakilan Jawa Tengah. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM RI kepada pemerintah Kabupaten Klaten sebagai Kabupaten Peduli HAM tahun 2017. Ya. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia kepada bagian hukum Seda Kabupaten Klaten sebagai anggota integrasi jaringan dokumentasi dan informasi hukum utawa JDIH. Ya. Prestasi sertifikat sistem manajemen mutu SNI ISO 9001 2015 kepada Dinas Perindustrian Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Klaten pada tahun 2018 dari PT Global Inspeksi Sertifikasi Lembaga Sertifikasi Manajemen LSSM 058 IDN dalam ruang lingkup sertifikasi pelayanan kartu pencari kerja utawa AK-1. Ya. Pendataan
lowongan kerja dan pemberi kerja AK 3, pemanggilan kerja AK 4 dan pengantar pemberi kerja AK 5. Penghargaan untuk kategori percepatan cakupan akta kelahiran anak tahun 2017 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Cacahe ana pira? Gunggunge eneng 11. Penghargaan sing wis ditampa dening penyanyi Ibu Hajah Sri Mulyani minangka dadi Bupati Klaten no. Ya luar biasa ya Mak iya. Wah, mula ora aneh yen bengi iki awake dhewe sing saka Ngayogyakarta tinimbalan sowan ana ing Klaten iki mujudake suwijining kanugrahan sing tanpa pepindhan lho no. Ya. Mula wajibe ngaturake pasugatan aja nganti gawe cunaning penggalih. Ewa semono gandeng awake dhewe iki menungsa. Kedurungane lali apes kelawan mati nek ana kurange lan ana kurang meranani penggaling para lenggah awake dhewe nyuwun gunging samudra pangaksami. Ya pancen mengkono ya Mak. Iya. Matur sembah nuwun kagem para pepunden-pepundenku dalang kadang-kadang dalang sing wis pareng kaludhangan karo awake dhewe iso sowan ning alun-alun Klaten kene no. Iya. Matur sembah nuwun wis diparingi kaludhangan. Iya. Mula ayo padha ngaturake sesukan. Ya, iki nawala wis temumpuk eneng pinggire awake dhewe diaturake mbaka siji. Ya, ora nganggo bintang tamu. Bintang tamu ya saka gawanku dhewe. Oh, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, pancen iki sinden sing lagi ngehit. Iya. Milenial no. Ya, pancen nek didelok wonge ya ora patiya apik. Ya. Merga ya blesteran sing jeneng blesteran ki ayune ya ora iso dipadhake karo ayune wong Jawa ya. Ning pancen pinter ya wis nganti tekan S2 dheweke ora golek gawean ming uri-uri budaya Jawa. Upama gelem golek gawean mono jane ya pangkate ya dhuwur. Ning tak tari golek gawean samboten Pak Ulajeng. Saya mau terus berbudaya Jawa bersama Bapak. Oh ya sakarepmu. Ya. Ya lumayan ya Mak. Iya ya iso tak potongi kono. Iya. Ora apa-apa ngangger pasrahke aku kira-kira ana sing gelemi semene no ya tak keke separo ya dienggo uang kenakalan. Ha ya kenakalane yoga-yoga. Wah ya ya wis ora apa-apa Mak. Matur sembah diwaca mbaka siji ya nawala sing pirang-pirang tiba iki ya ngaturake panuwun saka sapa kunjuk bucangik nyuwun lagu. Inggih, Gubuk Asmara. Lagu kunjuk para sedulur-sedulur wonten Jagadaya, Kalikotes, Klaten, ugi sedaya warga Klaten sedaya. Kanthi ucapan mugi tansah pinaringan sehat. Ya, Bagas Waras kagem padalang lan Jayapura Sinden mugi tansah sehat mirah rejeki tansah pinaringan bagya mulya. Amin. Salam taklim kula bakule sapu Edi Sumantri. Wah iya. Mantri saiki dodol sapu. Ah iya. Kok iso ngono? Pengendangku jenenge ya Sumantri. Iya, golek penggayutan liya. Sugeng dalu RBK Ratu Baka nyuwun tembang liwung kalih Bu Prastiwi matur sembah nuwun. Ya. Saka sapa iki Mak? Kok sik tak suweke iki kok amplope kok le rapet men. Ya. Wolae. Jebul jerone ya ming kertas no. Iya. Kepareng nyuwun lagon utawi lancaran Klaten bersinar. Wah iki yasanipun Ki Suwita radio saking Wedi Klaten. Gending utawi lancaran punika kunjuk Ibu Bupati Sri Mulyani saha sedaya pangarsa Dewan Kesenian Kabupaten Klaten mbok bilih mboten kawratan gending utawi lancaran Klaten bersinar punika dipun terbitaken wonten ing YouTube utawi ing media sosial versi aslinipun. Saderengipun kula ngaturaken genging panuwun awit kawigatosanipun. Ya. Lan iki yo langsung tak bales no. Ya. Nek gending Klaten bersinar iki gandeng urung muncul iki awake dhewe urung iso. Ngono ya. Mula nyuwun geng samudra pangaksami mangke menawi sampun pikantuk cakepan kaliyan lancaranipun badhe kula sinau. Oh iya, kula sak kanca badhe kula sinau benjang poso menawi mboten klintu dipun dawuhi dening para pepunden dalang saking Klaten supados mbabar pakliran wonten ing RSPD malam Selasa Kliwon. Oh, wulane poso. Ya. Srapopo nek nggo kegiatan. Ya. Nggo garing-garing cangkem. Heeh.
Ora omong rak ya ora garing lambene. Iya. Pancen ya bener ngono, Mam. Ning ya kaya ngono kuwi dienggo srawung kok ana wong nyatane awak dhewe sowan mrene ya kadang-kadang dalang ya akeh sing padha rawuh. Ya, Ora ketang ana ing jaba utawa ana sing srawung karo awake dhewe. ya. Iki Kadangku sepuh Mas Kasim saka nek biyen ngertiku soran wong Pakde Kestik ki lenggahe ning soran. ya rawuh ya, Mak. Lan sak anterone akeh banget lan aku ngucapke matur nuwun karo dulurku wedok Wedok apa lanang? lanang Ya. Dik Apri karo Dik Mimin sing mau wis maringi nggon karo awake dhewe nok. Ya, diampirke Ning Cakra. Oh iya. Pokoke kudu kon mangkat awan diampirke nang kono karo omong-omongan ketemuan karo panjenengane Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, Wis disugata werna-werna. ya. Aku ro sinden-sinden disewake kamar. Yoga Yoga gelarke kloso ning mburi kelir. wis senengane ngono kuwi ora. Lah ya boros nek yoga barang iya wong yoga ki piyai wong nrimo kok nok. Aku iso kaya ngene iki mergo saka tapaning para wiyaga. Iya. Ngono ya. Pancen do tapa tenan. Apa tenan? Iya. Kula Ahmad Mustofa saking Desa Jakarta, Kecamatan Tempel Lumajang, Jawa Timur. Ing nembe wonten Malaysia badhe nyuwun podang kuning dipun bawani ingkang nembang Mbak Tatin. Nggih. Kok iso tekan Malaysia? Streaming, saiki streaming itu luar biasa. Ya. Mula wayang saiki dadi hal sing hit ning nggon YouTube mergo ya streaminge para kanca-kanca kuwi nok. Ya. Kanca-kanca dalang akeh sing duwe streaming ya. Iya. Kawitan biyen aku kuwi duwe ide upama streaming kuwi wayang di streaming iki mergo dunia itu sekarang cuma sebesar HP. Ya. Arep tuku apa-apa liwat HP, arep tuku panganan liwat HP, arep tuku sandangan liwat HP. Lah aku ndek pikiran apa ora prayoga nek ayo do gawe streaming supaya bocah-bocah iki nek buka HP jelek nggon YouTube kuwi sing metu wayang. Ya. Saiki wis luar biasa nok. Ya. Saben dalang duwe channel dhewe-dhewe. Channel Dalang Sena, channel Dwijo Laras. Ya. Channel Kuntadi, Ya. channel Purbasmara pirang-pirang. Dikira tok sebut. Channel saka Sragen iki lho. Kuwi abal-abal kuwi no. Channel DG. Ya. Wah, luar biasa saiki pancen ya kudu matur nuwun karo teknologi. Ya. Mula saiki wayang iki setiap pergelaran ning Klaten ngene iki sing mirsani ora mung priyayi Klaten, nanging luwih akeh sing mirsani lumantar YouTube. Ya. Channelku dhewe kadang kala nek sok pergelaran langsung ngene iki nganti tekan 20.000 penonton seluruh dunia, sosok nganti 23.000 sampai 25.000. Ya. Oke ya, Mak. Oke, sing sak ngisore 5 ya ana. Iya. Direwangi matane mlirik penonton ming 3. Ya wis ora apa-apa. Kabeh ki sarana pambudidaya. Ya pancen bener ngono. Ya. Ayo ndang cekat-ceket. Ya, mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ya, sinden gawa pira? Sinden nggawa 8. Ya. Matur sembah nuwun dipun paringi kaludhangan kula dipun parangaken beta waranggana 8 cacahe. Iya. 8 cacahe iki pancen tus saka sinden-sindenku warga Larasna. Iya. Ora ana sing banjelan, ora ana sing piye iki kabeh menyang kabeh. Ya. Wiwit saka Mbak Tiwi, Mbak Agnes, Ya. terus jajare kuwi Mbak Orisa perdana berangkat ke Klaten setelah melahirkan anak macan. Anak orang. Iya. Lagi bareng lahirke, ya iki mau wis izin, Pak, kula bidal. Wah, senengku kepati-pati. Angger ana wong bar bayan ki mangkat nyinden ki. Bayang aku werna-werna. Iya. Ambak kepethuk mau lho, lara tenan to. Iya. Mbak Orisa. Iya. Karo Mbak Ika. Iya. Terus jajare iki Mbak Elisa, karo salah nomor 4 saka nomor 5 saka kene. Jajare Mbak Elisa kuwi Mbak Tatin, Mbak Ayu, terus jajare kae Bu Prastiwi. Iya. Penganut ilmu hitam. Ayo.
Bu Prastyo penganut ilmu hitam. Luar biasa no. Ya, ayo diaturke mboko siji pamundutan. Aja nganti kliwat. Iki ana sing kepareng nyuwun apa mak iki mau akeh banget no. Iya. Podang kuning ya ana mengko Mbak. Elisa dhisik ndak sak diteni karo nyari Bupati Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya. Sebut wae Elisa or karo Elisa or karo Elisa or karo ya. Ayo sa. Jumeneng Mbak Elisa. Ya. Kaya iki cah pinter S2 kok ming trimo nyinden turut tarup. Lah upama dadi sekretaris rak ya iso to dasare isih enom, ayu. Kok emoh? Iya. Ya gun mengke kula tak ngelamar ngene bupati. Dadi ajudan gawake sandal nggih purun kula, Bu. Sandale Bu Bupati iki apik-apik karo kowe regane larang sandale Bu Bupati kok. Nggih nggih. Ya tok gawake ya tok colong tenan. Iya. Injih, sowan mriki Bu, matur sempan nuwun niki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten ulan alun-alun Klaten. Ulan-ulan piye? Alon-alon, alon. Rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke. Ning rasa kesusu ya. Nggih. Terus dalam acara apa? Dadi kowe men ngerti. Nggih, dalam acara niki wae kadosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Gedungipun sekawan, papat sekawan ya. Papat sekawan. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau kadosipun Ngajeng mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan kadosipun terus wonten gedung informatika nggih Kominfo nggih kadosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kaceng kula pangajeng ngajeng terus ora arep tak penerke terus ora momen kowe ajar mikir kok ya panjang-anjing kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika. Apa? Kepala dasipun desa-desa. Si. Kok maksudnya ndas desa iki piye? Kepala desa. Ora sok tak tambahin das. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. Kuwi apa kuwi jenenge? Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi kok dadi berjanji sebagai kuwi berjanji dia berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dinggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh, ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Bawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Ya iki dhuwit di ncanceh iki dhuwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Ya engko didum sinden-sinden. Kowe bles ki ora. Apa ngurung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya dhuwit dibuang-buang, dhuwit berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane, carane talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Ngono. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Iya. Oke nembang kalih kula nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dhek sadar dhewe dhek.
Iya, suwe-suwe sadar nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan ning kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh. Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Nggih, mboten wonten. Nyatane awak dhewe sowan mrene sing nonton yo akeh yo no sing iso nampa gagrag ngayojo yo luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang pengrawit yo luar biasa. Ya mula Klaten ki anu apa jenenge ana dalang apik laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku cengelmu iki domong. Aku cerita tenan kok. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim iki lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Mbah, Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning Soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yoja. Sing yoja ki ming sandhangamu ru keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Klaten. Lho, ning aku rung sempat sowan, Pak D wis sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti, ha padha aku ya. Ning asline ana wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok denan yo. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis kowe nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang keloko. Iya. Lah dhek ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkat ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jenenge iki suarane iki kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ra apa-apa. Iya, ngono ya Maya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok ndelok psikologi lho? Aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, ngguyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno merkane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi ra apa-apa matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan menika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora apa. Jan kudu seniman kudu kentir. Aku ya kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, sakit to, Pak? Kok canggih? Domongi ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana sakit ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih. Canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper. Edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mas. Iya. Dadi rasa datang model psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Ya. Oh, tempat tatin. Oh, iki panyunane
Engko Mbak Tatin akeh sing arep Oh, nggih. Ya. Gedang kuning malih. Mbak Tatin kok gampang. Ya. Mbak Tatin kok digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, mergo lagi nganu no, in wonge. Ya. In. Ngagam tawange. Heeh. Nadyan wujud mung peksi. Lah akeh lho sing ngrasani. Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Lambung kuwi telake ana apane ora. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Padane kuwi yo ngene tapi nek ngomong ya bletetot-bletetot. Bletetot-bletetot kuwi piye? Terus no alus manis tur mrak ati. Lah iki eneng sing nyuwun meneh. Napa, Pak? Ya, nawala ning lumantar WA. Ya. Selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh iya. Nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdawa. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga, 500 nggo sindene. Lah iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa tok jalukke aku wis di rejekan wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge sarung jagunge dhewe. Iya. Goleki si podang jenar neno ibu bunga hengatiku neno nyanding bisa dadi tombo. Ya iki uga nawala meneh Pak Dalang kula Fajar kalian rencang kula Yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten matur sembah nuwun. Mas Fajar. Oh iya engko diaturake Mak. Bar apa podang kuning iki? Ya, monggo. Iki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke no. Ya, monggo. Ya. Esuk awane ngomah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Muga-muga man yen
Sik anu podang kuning. Ya. Nya ditmu nya sing ditransfer tak talangi sik ngundak. Repot sesuk nek kowe ngoyak-oyak ndak malah. Ya. Tenanan iki, Pak? Serius. Saestu? Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mbuh. Mbaya sing alus. Care 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurang kalih dosa kudu nene. Kurang sedoso malih. Nya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Ya. Pak.